100 dina. Menika mbah-mbah biyen niku sampun gadah rumus jenenge Nara Sarma. Niku singkatan Nara Sarma niku dina keloro pasaran kelima. Nara Sarma. Upaminipun kapundhute menika Minggu Pahing. Minggu Pahing 100 dinane kapan? Nara Sarma, dina keloro. Berarti Minggu Senin. Jadi minggune tetap dihitung nih, Minggu Senin. Nara Sarma, Sarma pasaran kelima. Bibar Pahing pon wage kliwon legi. Berarti kecekel mengke Senin legi niku 100 dina. Niku rumus mateng ora iso dibantah. Pun mesti benere. Niku 100 dina. Lajeng nek 100 dina tesih diitung manual sesuk ning kalender 1 loro 3. Nanging mengke menawi sampun mendhak pisan setahun niku sok geseh antare dulur-dulure yo ora ketek 23 ora lek ketek 29 gitu. Lah niku untuk nengahi ben rada geseh menawi petangan mendhak pisan niku rumuse nopat sarpat. Dina kepapat pasaran kepapat. Sasinipun ajeg sami. Pamane sedane mulut ya tetep mulut tapi dina kepapat pasaran kepapat. Wau kapundhute Minggu Pahing dina nopat sarpat dina kepapat Minggu Senin Selasa Rebu. Rebu nopat. Pasaran kepapat berarti keng Pahing pon wage kliwon. Berarti Rebu kliwon sasinipun sami wani mulut ya mulut. Rebu kliwon mulut. Oh, wis setahun. Nah, lajeng 2 tahun. Nah, 2 tahun niku mendhak pindho. Wah, nek nglumpukke tanggalan wangel. Kudu duwe rumus menika. Mendhak pindho menika rumusipun nojek sarjek. Dinane ajeg, pasarane ya ajeg. Sasine nggih ajeg. Dadi upami kapundhute Minggu Pahing nggih sasi mulut nggih tetep Minggu Pahing sasi mulut 2 tahun setelah meninggal. Menika lajeng ingkang pungkasan nyewu. Nah, nyewu dina. Niku rumuse Sinduro Nonem Sarma. Sinduro Nonem Sarma. Sasi mundur loro dina ke-6 pasaran kelima. Sinduro Nonem Sarma. Sasi mundur loro. Nek sasine mundur loro mulut berarti mau mundur loro berarti kan sura sapar. Sura ya. Ke mulut mundur nggih. Sura ya, sura sapar mulut kan mulut nggih. Niku berarti sura tersan nonem
sarmo dina ke-6 pasaran ke-5. Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jemuah. Terusan pasaran ke-5 berarti kan Legi. Jemuah Legi menika rumus paten tinggalane simbah-simbah niki perlu diuri-uri ambak mung sepele kita geguyonan kita mau sepele nanging menika saged kangge oleh-oleh lan menika sangat bermanfaat untuk menolong tetangga-tetangga kita yang kebingungan untuk mencari hari nggih bancaan kala wau.